Anake sapa? Apa? Hah? Apa? Ngono. Jas. Oh, dia. Sudah berhentai. Niki daerah Jawa Osing napa Madura campur. Osing oke. Kula niki sembarang bisa. Ya, guys, arane jare dagelan kudu serba bisa. Kula niki ngomong napa men saged. Jawa, ngomong Jawa bisa, ngomong Osing maremaning, ngomong Madura, ngomong Inggris, ngomong Jepang. Ayo ndelok ngomong napa, Pun? Hah? India. Jepang. India. Jepang. Bisa. Ayo wes. Jaluk tema Arab, bisa Arab. Mau terima ngomong. India. India. Alhamdulillahirabbil alamin. Wengi niki tasih diparingi seger waras masih dalam masa pandemi. Nggih, gawa masker seniki mah. Kayak gawa. Nggih, semoga-moga kabeh terhindar saking anu napa corona penyakit niki kersane boten enten, muga-muga dicabut nyang Gusti Allah, Allahumma amin. Tapi kadung corona kang siji sing demen Dek. Corona komunitas rondo mempesona. Iku demenan lho. Dek durung marai. Salehan iki patok-patok wae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
jawab salam tak kejepit gitu kayak. Sugeng dalu. Niku lek terase tiyang Jawa sugeng dalu kadung jare wong Banyuwangen selamat bengai dulur-dulur. Beduk. Kadung jare wong Jakarta selamat malam hadirin para bapak dan para ibu sekalian. Iku jare wong kutha angsing ngerti Jawa. Kadung jare wong Inggris good night ladies and gentlemen. Elek-elek tahu sekolah. Bahasa Arab lenti golali. Nanti deh. Kadung jare wong dia ya otok blok otok. Yang tahu kumpul dia ya itu siapa? Nggih matur nuwun dumateng Bapak ingkang kagungan hajat, Bapak tuan rumah sakeluarga teng daleme Pak Pak Bos, ning sapa Pak Bos? Soleh. Atok. Sinten? Selamat. Pak Suwito. Mip. Selamat. Mip. Endi kang bener? Mip. Pak Tok. Tengdal bang ini king rawi undangane Pak To kalian Buto. Maksudnya yang wadon Ibu To. Bener Bu To kan? Pak To. Nggih Pak. Pak Suwito. Sugito. Teng daleme Bapak Sugito. Oh, iki kok salah. Jare Sugito. Iku jare ibu kok. WITO. Tok. Sapa mau? Pak Wito. Kalian Bu Wito. Kalian Nak Wito. Oh, ini tuan rumah. Nggih matur nuwun Bapak Suwito kalian Ibu Suwito dalu niki hajate napa? Nganyari sepeda. Petik laut. Petong dino Aduh nang segoro petik laut. Kebuan. Petong dino Hus. Nganyari recet. Sunatan nggih. Alhamdulillah. Dalu niki hajate ngetok lobok alias menghitankan. Muga-muga niki kang disunati. Dudu tamu ding. Oh iko. Halo coy. Sunat enak. Enak. Kadung sunat enak nak sunat maning. lobi. Entek. Nggih mugi-mugi kang dipun slameti utawa kang dipun sunati muga-muga diparingana panjang umur dadi lare kang berbakti. Amin. Kangge bapak semuk. Wayo. Serakalan tak lari. Amin. Astagfirullahaladzim, sabar. Innallaha ma'asobirin. Amin. Wong amin iku aku maksa pisan itu amin. Amin. Kadung amin kaya aljin. Nggih muga-muga sedaya apa hajate Pawito terkabul, ditambi ana rezekine sakwise duwe gawe, mboten enten alangan napa-napa nggih Allahumma amin. Amin. Wis anu pun waras. Amin. Pun garing. Amin. Amin. Ya. Amin. Amin. Kula percaya mun masalah zaman saniki jam milare meneng serakalan. Ayo ngomong ngono wis kegentenan. Kapan lali suniki dibiayar kok kon ngomong. Oh, Gus biaya lambene. Ngono guys. Muring kon. Dulu tak gentengan di senang ngomong. Jiria. Oh. Jangan mengagetkan saya. Kalau saya sampai tiba kan bisa lara. Apa? Mata ira. Ara.
Ya tuken di sini gini emang. Ayo, ang sunat saiki kan zamannya modern. Masya saiki disunat diketok isuk, beduk bisa nganggo seluar. Zamannya modern, alatnya modern, obatnya canggih, ces pelang. Saiki kan modelnya kata, sunatnya nganggo model cincin, nganggo ring, nganggo laser ta ya, di laser. Wah kadung di laser enak, mosok kadekan loro, mau laser tipites, tak pedot, langsung diubur-ubur sih, isuk, engkau nganggo seluar garing bisa melayu-melayu. Tapi kadung zaman kula bengen, ngetoknya mosok nganggo laser, nganggo kapak, araniku jari, araniku sadak, biar lari dijepit, cek, baru disebrit, nah potongan ini karu-karuan. Seminggu abuh, Bencel kabeh ya. leren golek watu panas, aduh segitiku moren nih stasiun ngenteni sepur liwet, tekolor, sepur buru liwet, langsung ngogrok, tepelakan muni apik, bunir, garing. Gimon, niku bedanya zaman pengen kali zaman saniki. Zaman pengen ini tradisional, tulen kadung saniki kan super canggih mengikuti perkembangan zaman. Zaman saniki kan zaman era globalisasi, era telekomunikasi. Sembiara lari cilik-cilik saniki kan cekelan HP. Wah, gawat. Sip pokoknya. Buru lahir langsung memengan HP, main game. Sekolah saya masa pandemi nganggo daring, nganggo HP. Di toko kakan pulsa, toko pemerintah, mosok tinggal belajar, main game. YouTubean. Itu sekolah lek. Soalnya mau Senin iki kelas 6 ujian. Kulo niki paham aduh masalah pendidikan. Soalnya saben dina nang sekolah. Tukang sapa tak takon biyen jangkong. Penting di sekolahan kumpul wong kumpul wong sekolah, kumpul guruku milu pinter. Paham? Do you understand? Yes. No. Ya labelnya kaya isen. Melecer. Blah blah. Siapa ngomong blah? Mas Yondo bilang gitu gimana selare? Ada yang percaya nyamutan? Senengannya cewek zaman saiki. Halo saya biar perawani kari cantik-cantik ya. Ge begini ki kulo bareng ambil Sekar Kemuning, pimpinannya Bapak Haryanto alias Pak To. Angkatun coba. Ya Ibu To. Sekar Kemuning. Tekon iki BAB pateni andang J R O R G O G J O J A Jampi. Sekar Kemuning Jampi. Banjir rogo Jampi. Niki panjenengane Bapak Ariyanto wong kene wis kenal kabeh. Masalahe Bapak Ariyanto ki wong teko lor kono. Teko Trukok. Lore Banyu. Hah? Wis pokoke Trukok Kulon Sidik diguben. Yes, aduh sing ngono ya lore ta wis. Biak bolone protes. Mono ngomong gowo bolo ngomong. Nggih. Kula mriki sinambi kali Sekar Kemuning, niki Sekar Kemuning iki bolone napa ki anak buah yang ganteng-ganteng makin ana generasi muda full. Mulai tukang kendang. Iki koyo anake berarti. Biar pimpinannya bapake ngendang anake, nyanyi make. Hahaha. Mage sekolah kan makin nom-noman, sindene ya uga cuantik. Ting ting. Biar dia sing dilas. Cek, dari sing dilas. Ini ana aksesoris. Niki mboten dugi ngundang Sekar Kemuning karena napa variasinya juga bagus. Generasinya generasi muda, larane ganteng-ganteng wadonane ya ayu-ayu, pelawake ya ganteng. Hahaha ya. Blah blah. Marin sing nang ngelem-ngelem ya, Pak.
Kula mboten kalih sinambi napa mboten kalih Sekar Kemuning tok kula nggawa kanca kula niki spesial. Alik kancan isin bisa nabuhi kancan isin ya. Kadung ngono tabuk kono kok ya. Spesial lek golek kena gendinge kancan isin nang. Wong kene mene weruh. Joget ngaget-ngagetaken. Wes goleti kampung Sambur iki bengong iki. Hah? Kampung bar. Hah? Sambur. Kampung Sambur lan sepak lelel. Kampung ngene iki mosok Sambur. Daerah kene iki arane Sindar. Golek iki Sambur kami kepileng ya sing ngono. Teko Taroke mengko Dik. Taruh truk kok Digenti nek oh sesaat ning truk kok masuk Taroke. Aduh mak. apa sriko sorlek mau Dik yo. Sor. Padahal iki wis dikokon pilu zaman modern. HP niku kan wis sun Sherlock, sing duduhi kan dene weruh di Sherlock ning bose. Wes. Aduh wes. Wis didileng kan mau. Nah, Tutno iku mau perintahe mau. bareng ditutaken wong lopot iku Dik. Kok bisa lobot Wong nang sawahan-sawahan kono kok. kan ono arane 100 meter belok kanan kan ketiga. Iya, tapi wong 100 meter kono ping pepet Dik. Ping papat, pepet Siji loro telu pepet iku Dik. 1 2 3 4. Ya ta wes. Aduh tawes mujahir. Tawes. Saleh terus ngomong ambiri kok. Yang saleh masa isunya penuh salah masa saleh. Iki luk salam Dik. Wong Islam. Isin mau kan wis pertama wis uluk salam niku kan nang buru teko. Salam mobil. Soalnya kan isin kan mangkat sulung. Iya. Berarti isin salam sulung. Iya. Kadung hang kedua riko berarti kok hang kedua ya riko kudu salam. Iso Dik yo. Heeh. Hormati Dik. Iya. Kan podo-podo wong Islam kan gitu guru. Ya iya Dik, kolang isun wong Islam kene iki kabeh akeh Islam. Iya, kan saling kita kan menghargai, gitu. Saling mendoakan. Salam itu mendoakan. Doakan. Heeh. Sing ana elek-eleke Dik. Ngono bagus malah itu kan bahasa Arab. Hehehe. Bahasa Arab bagus Ibu. Dewek kok Dik kono. Hah? Dewek kok kono wis. Jare salam. Salam. Ya riko ki ana wong arepe lok salem. Gediku aturane Dik nyang kanca wen ana kesempatan ta Dik. Iya. Aja nganggo karpe Dewi. Lah karpe Dewi, Dewi sapa? Dewi sapa? Maksude aja nganggo karpe Dewi ku. Karpe dewek. Ya ta wis. Iki aku marahi. Iya iki. Asale. Mbak, mlaku bisa apa, Mbak? Asale. Dia kan numpak sepeda. Ya. Kadongan lu kok goncengan ben mulih, ya? Iya. Soalnya isun dewek kan mau. Dik, ta. Ambil ngelonceng riko ngelawak isun kang ngelonceng Dik ya. Dik. Yang Dik. Masalah iki pejase. Pecah sepakan.
Hah? Solong kok pagi ana ngamplupe kok. Kari sing mupakat Dik. Wes, alhamdulillah. Senden. Rik, kadongan lu Riko salamo ya. Iya, sendene ayu Dik. Yo, Senden. senden. Iki mula. Iku masa senden iku gede iki. Iku senden. Iku samandi. Semende. Samandi, semende. Masalah. Kari repot. Nontal sira kok. Iku sindene cantik ayu. Masalah sindene Sekar Kemuning Dik yo. Yo Sekar Kemuning. Kang teko ring gluduk. Hah? Gluduk Mbah. Gluduk. Gluduk Mbah. Masa gluduk. Perapatan, Pau. Prepetan. Ngetan kan gintongan. Cuma Ngidul kan mangor. kabeh salah ketemu lamben wong iki. Ari. Iku masa perapatan gluduk, gladak, ulun bianjik wetan, gladak wetan terus gintangan, idul mangir. Masa manggur masa gintongan. Gintongan. Ya wes. Dah. Dah. Assalamualaikum. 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 Ya, itu artinya kan bagus mendoakan. Ah. Semoga keselamatan atas panjenengan sedoyo. Ya Dik, ya wake cewek iki nawi munggah pentas ana salah luput kata tingkah laku riko kang kurang bener njaluk sepuro kang akeh Dik yo soal iki make dina lebaran kang Ayo, kari sing ngono dege. Kang minal aijin wal faizin. Ya. Sereh niki make lebaran Biaran pandek Idul Fitri. Idul Fitri. Nah, ketika awake kena iki ya wajib kan. Minal konidin Wal bodreksi. Lo pedewek. Minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir batin. Lahir dan Ya, batin. ya. Ya iki begiki kehormatan menghadiri undangannya Bapak Suwito. Bapak Suwito. Bapak Suwito ki kan nang jajangan saiki pindah nang Bancolok, Dik. Iku ya Rawito krewel rambutnya kerinting nih. Oh, Iki bidu. Pak Wito kene, masa Pak Wito kono. Jare sing kang duwe nyek-nyek. Hah? Kang duwe nyek-nyek. Oh bose nyek-nyek deh, bose janger. Iya. Iku kok bos Pak Wito kono, itu kini Pak Wito Ajate Pak. sunatan, Oh, ngetuk lobuk. Ya. ketok lop, sunat. Ya wis. Ya. Anting-anting itu celurit. Anting. Heh, Anting. lah ya iki kan anting-anting. Anting. Masalah pun yang ngocak tau kena. Iki kan anting-anting. Anting, ria anting. Pun ria orang jebot tapi tak ngerti. Modang juri ya. Ari anting. Jare wong ngene iki anting-anting. Anting. Kok Siapa bisa sing kok- ngocak anting-anting? Isun. Saleh. Kok Riko ngomong bisa anting. Anting soalnya mung siji. Adung loro anting-anting. Wih, kadung ini, Anting. kadung loro, Anting-anting. kadung papat. Anting, Dek. Kadung rentengan korong puluh kok. Riko ki ya anting, Dek. Oh, iya benar. Bere siji anting, tapi Iya. antingnya spesial telu. Adung kaya Riko ki kan andeng. Andeng, Andeng kan ana cemonge. cemong. Kaya bleke pete. Iki andeng ya. Andeng, adung loro iku andeng. Andeng berarti ya. Adung telu andeng. Kadung 15. Andeng. Iku Kadung 2500. udan Dek, dreng. Iki kon guyu. Kancane diguyu. Kancane dhewek diguyu. Sira suarane ketikenan bisa nirokake. Cekelane kelonceng kudu bisa nirokaken suara. Acake tabun iki. Oh saleh. Saleh jare. Masa munine saleh? Gitiku lho mesti Maksude lopot jare wong panjenengan. salah. Ya iku. Riko bisa ajake, Riko bisa. Ajake bisa.
Paren aja kul di unine kul dek. Keneng ngidik, Dek. Keneng Bener itik. apa sing? Iya iya. Oh iya keneng itik. Ah. Iya biasanya kan neter. Keneng ngidik. Oh iya. Kadung nira kan suarane anu kendang bisa rek. Ya iya. Kan diajake. Pak Tong. Hah? Pak Tong. Pak Tong. Iya. Kadung iki kayak suarane Ah, iki kayak Saron. Saron. Iki nongko. Hah? Nongkoi. Kok iso nongko? Lah iya. Kok bisa? Oh iya nongko. Nongko, Dek. Kadung suarane suling kelendek. Ciut. Alah luput. Ciut. Ciutno luput, suarane suling ciutno. Marine wera kena. Sing ciut. Salah. Kalau Dek. Suarane suling iku mung. Ah. Ceceken, Dek. Salah suarane suling iku mung. Sing bisa. Sing bisa suarane suling iku aran mung. Ah. Riko kepengin buktine. Ah. Gambang suling kumandang suarane. Ah, iya. Kalau Dek. Gampang, gampang. Tola tole kepenangun unine mung. Suling unune mung. Mosok ana unine ngono. Unine mung. Salinono men ya. Wes, ya tapi gede-gede ya isun bangga ya Mas yo keadaan gede-gede yo. Keadaan iki keadaan bareng corona. Masa pandemi kan. Masa pandemi. Kabeh kudu pareng-arene menjaga. Yo ayo dihindari. Ya benar. Ngikuti aturane Protokol kesehatan. prokes Gampang prokes. prokes kesehatan. Gediku. Salah ngomong. Nah, nganggo masker. Ya, iku nggawa masker. Iya nggawa, Dek. Ndek. Nang ndi kene kok? Iko kok, Dek. Nang mburi kok. Ha iso nggawa kae. Nah. Masale kok tangi kang wadon iku. Iku masa masker iku, Dek. Karya apik masker iku ki piruan iku, Dek? Oh, apik Dek moro iku, Dek. Apik iku ison seneng, Dek. Kejepit kamu. Anu ison kan karit-karit truk ngene. Arek. Iki. Yo iki Kang yo. Sinambi awake dhewe iki kan sebagai seorang seniman wis kira-kira setahun setengah awake dhewe iki cara kasare iki wis sing duwe kreativitas penggaweane wis padha kasare ku golongane seniman loro niki setahun setengah. Ya iku kan loro. Muga-muga mari iki bisa buka maning bisa. Amin. Bisa normal kembali. Bisa normal maning gediku ya, Dik yo. Ya. Ya soalnya awake kok lari-lari ki mangan iso jelas nilu mangan. Gediku ya, Dik. Saiki jere Riko ngaku wong seni tunjukkan Riko sebagai wong seni. Wong seni, Dik. Riko asli Madura. Madura, Dik. Acake Riko senengane nyang kesenian Banyuwangi kan Riko cintai bareng. Lagu kok, Dik. Ana seneng lagu iso, Dik. Lagu Banyuwangi kok, Dik. Lagu bareng. Lagu wis kalakun niku ya, Dik. Wis kalakun. Oh, gelang alit. Hah? Gelang alit. Seng, wis kalakun. Sing. Wis kelakon iku gelang alit. Oh. Judule gelang alit. Judulnya gelang alit, Dik. Ya dicecek. Dicecek. Dicacak. Ayo, Dik, coba. Awes kalakan samengela awase isun yori koketiani samono sun imbyani Sabgaraya ana pasisire
dina muri Masya wong Madura dik yo, tapi suwe nang tanah Jawa Banyuwangi iki isun memang seneng. Riko kan anu ya paranarane wong Madura. Madura. Riko kan mrene belajar kesenian Banyuwangi. Berarti Riko wis lawas ning Banyuwangi. Wah, yen adung isun dik masalah jogetan ambil Riko sing sepurane dik. Masih isun wong Madura, tapi kon joget Banyuwangi isun bisa. Joget Banyuwangi iki repot. Wah, Riko kepengin weruh jogetane asli Ajake Madura. terus jogetane Banyuwangi. Ayo ajake. Jaluk gending bareng. Bek sombong ape pamer yang Banyuwangi. Iya bisa dik. Ah jelas. Iki soalnya wong. Iki Marine kucing. nor maksud iku. Ajake Oh sebagai wong Banyuwangi. Masya Allah Madura dek. Pinter. Jogetan embut-embut itu enak. Halo, embiat-embiat apa? Apa embut-embut, embiat-embiat? Iso senarpe nedu pisan. Iya wes, acake. Ayo, Lek, duwe wong Banyuwangi, Lek, Banyuwangi. Iya, acake jogetan riko pandek. Jaluk pareng dek. Jaluk pareng. Ayo, pareng jari cucuk riko. Maksudnya Riko jaluk oleh acake gedeng kiuk-kiuk dek. boleh kenal lian angsara wis. Ayo aku kenal angsara. Acake kontolan dek. Kuntulan. Kan terbang iku ya. Ya. Acake saiki isun jaluk ya aja ndak muni sulung. Ayo terbangi tabun ya. Ayo ayo. Ayo terbangi Kang. Ayo. 1 2 3. Ayo ora kontolane iki. Jaluk ale kalau iki mau. Jaluk kontolan Solo. Oh kuntulan, oke. Iya. Tarik. Kablak, kablak, kokoroyo. Kabe teke panci keloros. Kebenaran kowe sok undangan jaranan sing bengong petek wis rek apik dadi petek-petekan. Jiriangkong ae. Kuntulan bisa melayu nang Weh, keblok-keblok. bodine kok persis petek. Isine iki sing kenengan kali Kang. Kadung ana sing muni keblok-keblok iku. Sabene iku ngombe mertua diundang wong arep duwe gawe. Arep duwe gawe. Buru ngetap meja, Iya. hantokan son, Iya. nyetel keblok-keblok. Biak munggah ning meja sini. Iki bawane meja. Meja. Biak muni son muni keblok-keblok. Weh
cerita dek pas geblek menduli hing mertua ning Mertua nang ngisor. Dek Nek sarta ngerti lesan dek. Kaplak, pokoke terus mertuane Riko iku kelendi, Dik. bek sarta weruh mertua bek mencolot mulih seminggu ing kadikan merono maning sing Wesen Dik yo. ya Tapi gede-gede wong jiwa seni Mas yo tak gentang tok. Tak gentang tok. Weh enak. Beh, apas. Lali Dik. Arepe ngomong iku mah. iku angsunet Oh, iki yang sunat Dik. ya Yes, muga-muga ya. aran iki arane sinten Dik namanya sinten non Rian Rehan weh Oh, dat Kang Rohen, Rehan Kang Rehan. iki tengere lare saiki kan Lari saiki. kadung wong bengen paling arane Suwito iku berarti wong bengen Ajup nan nah najub waduh asli wong banyak. iku ketinggalan zaman Ketinggalan. kadung lare saiki arane apik Rehan Rehon, ono Jihan Jian, ono David ono David, ono Denis ono Denis. kadung ono golare lare apik-apik Iya. kadung golongan riko bengen karena Solhan Ngawur. Sadialai Jadi aran isun, rabin isun ambil rabine peno kan beda Dik. para bidane teko para Arane rabin isun Widya. Widya Celukane enak Dik. kan dek kadung Widya celukane enak lebih Oh Widya. oh Widya Widya. oh iya enak ya Rabin Riko kan Yukana Dik. iya Iki enak nyeluke ku. dia enak pas yo karena ya enak celuk Wala parane. kan jangan Oh iya. kok oh aja tipe ngarepe karena kan lebih keren Asik Riko nyeluki yuk Dik kowe. Ayo orang kaling-kaling Riko nang pentas ngomongi yo kadung ning omah kadung ning ngono wong celukane dek yo ketika yo kadung ono mesra-mesraan romantis karena ketika Dan mosok yang ono yo ngono oh sabane aduh oh Widya. Iya Kang Emes. alah Kang Mes Maksudnya yang halus sih. ono putune Dik. Kang Mes Wis serun. ya Wis, tapi aran iki kenono pan keyakinane dewek-dewek Dik. ya tapi nawi Riko duwe putu Kang nae Riko putu Riko kesuk iki lahir ju gawe aranono juwutno teko kitab suci Waduh, tanggalan Dik. toko tanggalan Iya, oh kadung momen ini senengane ning kalender yo kalender. tanggalan Iya, tanggalan. kadung lahire Januari Januari ya Januar. wih Wah, keren keren. keren kadung momene lahire Februari Febrianti. masuk Iya, iya. umpama lahire Maret Mareta. wih ya kadung ladon kadung lanang Marto. Partok Marto. padha bae lawas Aduh, mriko tanggalan. dari sen juwutno ning kitab suci Oh, iya. kadung lahir putu Riko lanang arana no Minas Saiton Hah? mapik Minas Saiton Saumpama wadon, Hah? saumpama wadon. kadung wadon ana nari jahanan iku wapik Jahanam kok elek. Jahanam ku wis keliwat kuburan. Dadi wong ki sing padane wong Jawa kula Dik. ye Ana epon, legi, paing, kliwon Dik. yo tapi Kang aran iku yo ngarani anak utawa ngarani lari boleh kena yang terbaik. Terbaik. Jare wong Jawa kuwi asma kinarya Jaba gitu Kang yo. Iku juga paranane aran iki juga berarti pengharapan utawa doa. Doa. Gawa hoki dewek-dewek, gawa berkah dewek-dewek kanggo lari iki Kang. Ya kaya iki diarani sapa iki Dian. Jom. Job. Jom. Ya kaya riko kan kaya isun diarani kan selamat. Selamat. Selamat penyet. Selamat penyet. Cilok cinta. Wah, Riko tahu celuk-celuk tadi. Cilok-cilok. Dodolan celuk. Betul ngobos. Ya sing kadung bengi ning pentas kadung awan dodolan cilok. Celuk cinta. Cilok cinta bumbu asmara. Wah, bumbu asmara. Riko kadung mangan cilok cinta nih kadung ngantem cilok mercon.
langsung meledak lamben niku. Ya iku arane Mulih kadek lambe. nang dhuwure teroris niku berarti. Iya. Ya gitu iki Kang. Isun delang adik isun Kang sunat. Iya. Jane apike lari sunat ukurane ya sakmene. Ukurane lho maksudnya iki kan ya kan segala umur bisa. Sing bisa, Dik. Mon iki pantese sakmene iki. Sakmene iki. Alasane bareng Alasane yo lare aduk make jelek. cilik. Hah? Cilik. Jelek. Ngono. Sakmene kok. Cilik. Ya tak wis make jelek iku kudu. Wis paling jare cucuk wis. Ah, iku jare wong tuwek bengen Dik yo. Nah. Iku lare sing bisa gede awak. Oh, yang bisa pertumbuhannya terhambat gitu kok. Iya. Nek sira Kang sunat 500 apa 350 apa sak juta? 400. Wes niat adelengan anu isun. Ngarep duduke Kang 80.000. Isun ku 80.000 masalah metu kupinge kabeh. Kurang rodo. Iki Kang sakmene iki ukir-ukiran nek nganggo Ukir-ukiran. laser. Pedot. Ah, yes muga-muga kaya adik isun iki sapa paran iki? Rehan. Rehan ya cepet laras Eh, nek gelis. Rehan itu artinya apik rehan, wewangian surga. Wong. Aroma surga. Oh, jari sono ana gendingane iki. Enggak. Rehana. Iku ya Kali kok Iku ya ora rehana. Oh, beda, Dik. Beda. Ya wis muga-muga kaya Rehan iki panjang ndeke panjang umur Amin. sehat selalu ya. Amin. Bisa pareng kok ngikuti karepe wong tuwek. Ya dia lari kang berbakti kang Ya. kanggo wong tuwek loro, Nah. berbakti kanggo nusa bangsane, Uga nang bangsane. berbakti kanggo Rasul lan Gustine, Nah. uga kanggo masyarakat kabeh. Masyarakat Amin ya kabeh. rabbal alamin. Ya awake dhewek nek ana salah luput ya njaluk sepuro. Ya Jalan Kang, sepuro, Dek. atase awake dhewek iki sebagai manusia biasa. Manusia mesti biasa. kepanggonan salah lan luput. Lah iya, Dek. Parmane pagi ulan lebaran. Bulan lebaran. Ah, riko lang isun selaku lowok, Dek. Lawak. Lawak iki berarti adung riko lawak iso codot. Masalah riko iki Dek. Bose kalo. Sing bar-bar Dek, kang penting sehat kabeh. Gitu piye wis. Iki awak iki ya njaluk sepuro nang lari-lari kabeh sing bisa marani nang omahe Dewi-dewi. Ya Soale gediki yo kadaan sampean iku gediki iki Dek yo. soalnya kan metu kan maki sing pati bebas kan. Pati bebas. Saling mendoakan ben toko gumya wis. Nah. Ya Yes, awake dewek bisa mendongakaken awake dewek iki sekar kemuning kang teko ring Banjis muga-muga tetep jaya. Jaya lestariane ya rabbal alamin. Amin. Muga-muga dina-dina mengarep laris manis. Nah. Kadung laris manis nawita iso dijak terus iku maksudnya. Oh kari enok. Ya wis Kang, awake dhewe pamit, Ah. khususnya Bapak tuan rumah matur nuwun, uga njaluk sepuro kang Njaluk akeh sepuro kang akeh, ya. Muga-muga liya dina ketemu maning. Ketemu maning. Jare wong Banyuwangi ana unen-unene. Kelendi. Keceput teleke bengkok, Enawe duwe luput njaluk sepuro. santen parutan Cekap kelompok. semanten atur kula. Billahi taufiq walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.